Nggih monggo matur sembah nuwun nggih menika. Yang punya dosa wengi ralali tansah ndedonga memuji marang Kang Kuwasa mugi enggal entuk paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya. Kaning donya ana sukune wong tuwa wong kang tulus suci gedhe ganjarane wasik pesan buat rekan-rekan kaula muda karya mukti Rabu Firly wali-wali daya marhabu maka marhabayan isyiro buat kedua orang tua Anda semuanya selagi ia masih ada eman-eman tak harus kehilangan. Nganti ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali nganti ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali sukune wong tuwa wong kang tulus suci gedhe ganjarane sampun. Monggo dipun lanjut matur sembah nuwun. Niki jane nek nggen pamflete niku Mas.